Cak ning salah sijine kades nang Nganjuk dicekel polisi, iku polahe ngaku dadi anggota polisi teko unit Resmob Mapolres Nganjuk. Kades sing se aktif njabat iku nodong marek meres pirang-pirang bakul PKL, tukang becak, sopir sampai sopir prauto antarane 1.000 sampai yutuan repis. Lah gawe ngeyakino korban pelaku iki ngetokno kecrek sing wis dicepakno. Khairul Anwar 38 tahun, oknum Kades Pandantoyo, Kecamatan Kertosono Nganjuk iki diperiksa nang unit siji Reskrim Polres Nganjuk. Sakmarine diamano polisi Rebo bengi wingi nang daerah Gerung Kecamatan Nganjuk Kutha. Kapolres Nganjuk AKBP Boy Jackson Situmorang benerno dicekeli salah sijine kades sing ngaku dadi polisi teko unit Resmob Polres Nganjuk. Teko kasil periksaan sauntoro, pelaku ngelakono plokotuan barek modus dadi polisi gadungan nang 11 TKP nduk pirang-pirang kecamatan Nganjuk. Para korban antarane tukang becak, PKL, barek supir prauto. Modusnya telek salai korban maringono njaluk duit nang korban. Gawe ngeyakino korban, pelaku nduduno kecrek sing dituku nang toko. Korban sing wedi langsung ngekei duit pelaku antarane 1.000 sampai yutuan repis. Sodikin bakul kelopok idaran sing dadi salah sijine korban ngomong, dia diparani pelaku nang lapangan Kecamatan Waru Jaeng, Nganjuk pas dodolan kelopok. Modusnya pelaku nuduh korban duwe-duwe palsu bareng njaluk tompete korban. Pas tompete dikekno, pelaku ipok-ipok nggowo gawe dicekel asline duwee. Tapi duwe sing isine duwe 600.000 repis iku gak dibalekno pelaku. Sampai awan mau tim unit Reskrim sik terus nglakoni periksaan barek nekakno pirang-pirang korban. Polisi ya wis netepno pelaku dadi tersangka. Ahmad Sarwani, JTV.